3, 2, 1 Panjiano. Jakilane Panji Anom sampun siap yo siyaga ati Purpara Sutresno mugi tansah agrabata ayo yo Jakilane Panji Anom sampun siap yo siyaga ati Purpara Sutresno mugi tansah anggrambaka monggo para muda lestarekno seni Jawa jati lan seni budaya gawe sengsem jiwa raga Panjiano. 28 Main meneh. Pecek Niko kembar Dani Prio Menir telah kembali
ing sakti ya ing yuda setia nono aku pro prajurit wis siap siaga baris awiji bola kretaning budaya kesempatan obakan sinetyo ranang rono
Wiranti Panji Ano se alo alo se alo alo se godhong suruh digo kitiran alo alo se alo alo se suwe ra weruh dadi pikiran alo se alo se alo se alo alo se Panji Ano Binarong suarane wis kumpul gamelane jadilane Panji Ano sing joget para muda iket sayang ijo sing joget bagus bagus Panji Ano Ritik-ritik di tamartanya Ritik di tamartanya
siapa namanya hatiku rindu terbayang-bayang buat apa naiki onta ayo buat apa naiki onta ayo tidak sampai ke muka buat apa bermain cinta kalau tidak sampai menikah ya iyalah tul tul oh
koyo gelem arep tak kemare ore ore arah ore ose muncalake ora bisa ngoceh bahkan ono ketelane gantung wong bapake muni ora oleh anake wedok wis wani nembung ore ore arah ore ose ireng tarik aja gawa mrene sepirane yen seneng ulang sawo kacan cilik kebuntute dawa yen dong lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa ore ore arah ore ose yo monggo Oke, seperti tadi yang saya sampaikan. Yo, yang tadi belum donasi, monggo segera rogoh koceknya. Yo, ngakon donasi apa nantang gelut? Rogo kantong. yo, yang belum donasi monggo, ayo mubang. Ayo sira donasi. Kantong. Sira donasi mubang, sing pojoke. Rogo kantong. Dim. No Dim. Rogo Donasi. kantong rego uwong. Rogo kantong. Ayo. Rego uwong. Sithik Rogo yo. kantong rego uwong. Neng buri panggung jaluk ra apa mubang. Mubang. Wah, sapa kae jaluk sapa kae? Yen Kowe ku Indonesia. Pandu barang jaluk yo. Kabeh. Ana, aji mau di aji mau. Kowe, aji mana di? Amrul. Darahku ya Edi Brindil. Yo, yang belum, monggo. Edi. Ayo, Edi. Duitnya ini dicake. Yo, ngerokok kantong gak ada uang yo. airku aman dan Sini, dari bro, yo. Mas Brindil, munggah. pulau Skile kemulen di. Oke. Oh, monggo. Golek G. Oh, wes. Yo, yang belum. Lo kayak sih kayak oh sono. Wes durung iki, wis rampung, Bro. memuja Mas Dani oleh lagi mau. Oleh. Oke. Yo, iki kembar iki loro iki lho. Aku bareng. airku Oke. Indo Oke. Oke, lek ngepet oleh iki. engko sawerane dienggo donasi ya Om. Yo. Oke, sudah guys semua. Jarane Bali. Malah foto kayak. Kayak mesti Oke. pencengers kayak mesti. Jarane balik apa ya? Oke. Kita Pencengers. sedikit umumkan dulu untuk yang dari teman-teman yang di rumah yang masuk dapat dari teman-teman yang transfer itu tadi terkumpul 280.000. Ah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Untuk yang sesi pertama tadi masih dihitung ya, Mbak? Oke. Sementara masih dihitung tapi sementara mendapat 1.500.000.
Alhamdulillah. Dorone buka dorone. Cah sing ning omah nyumbang, Cak. Nyumbang. Ora nonton nih. Nggih. Oke, lanjut teman-teman semua. Lanjut ora iki? Mboten. Penceng. Kok wis anteng? Ser. Oke, lanjut ya. Nggih. Oke, terima kasih kepada semua yang telah mendonasikan. Semoga bermanfaat. Nanti untuk lebih lanjutnya pantau IG dari Panjanom. Nanti jumlah dapat berapa penyalurannya pantau di IG-nya Panji Anom. Sekali lagi terima kasih kepada seluruh pihak yang telah berpartisipasi. .net Lekting, Mas Didot, terima kasih. Mas Danang Pro. Terus warga Paduka Dukuh Pemuda 14, warga Paduka Negosari, Pemuda Negosari, Ordadino dari Kelurahan Sidokarto dan semua pihak yang tidak dapat disebutkan satu persatu. Yang telah memberikan sumbangsihnya untuk kita semua. Ya. Saya tetap hanya memohon doa. Semoga teman-teman Panjanom tetap solid. Tetap solid semua wes cukup wes. Amin. Oh, tetap baik. Amin. Salat piye ya. Wes, ngono wae ya. Gitu ya. 3 2 1 Panji. Salah. 3 2 1 Putut Purbo Malilo. Yo. BG. Niko. Penceng. Niko kayat. Niko. Yo. Menir. Yo. Kambyong. Bilar. Yo, Bilar. Niko. Kambyong. Yo. Lolo. Oi. Lolo. La. Oi. Niko. Yo. Oi. La. Oi. Ingkang gerak berubah celek. Kula atune mundur. Ampun. Yo. Baju celeng mati awet nom. Oke to? Boten. Ya wis. Yo. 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 Mlebu meneh, ayo. Ora leh metu. Yo. Kae sing mburi kae. Seono kae. Iki kok iso nyekongkong ngono ki piye, Cah? Yo. Yo. Awas Mas, awas. Goblok. Yo. Purbo Malilo. Panji Purbo Malilo. Ya.
wani ora. Wani ora. Yo. Wani ora. Ora aku. Aku ora nyandang pawang aku. Aku ora nyandang pawang. Ayo iki wani ora pawange iki.